mbak larang toh. Nah, pas lombok larang, nandur tanduran dewe ini penak. Nandure waktu lombok. Lah iki dek walaupun ijo-ijo dek es tuwa iki. Gede-gede. Tapi lek jentene abang ya malah apik jane. Kedisian bosok gegrak. Oh iya iki bosok iki. Lah ceplok pisan malah. Beh, wis akeh ngono kuwi. Kaya ngenamu gede-gede. Masih sini aku lek sak olah-olah amur lebih. Iku mak, dipilihne enak rae. Nang sing abang-abang neh enggak iki. Mbak larang toh. Nah, pas lombok larang, nandur tanduran dewe ini penak. Nandure waktu lombok murah. Nah, bar lombok larang, buahnya lebet. Ke abang-abang ini ki. Yo kepeneran. Ya enggak. Iki sing nganu sing sik entah jar kaya sing kuning-kuning wae ya. Sing kuning-kuning.
piara.